King Asto Mangelingono Dewi Kraman Redu Aning Telenging Gunung Pancatnyono Aning Telenging Gunung Pancatnyono Ing Tanjo Teko Mangkono Sedaya Para Kadang Terbabak Mukang Sami Utume Tes Waspani kalian kang ibu sang kunti tali brotop ya kang samno wenten pasiban kalau yang sang kunti tali brotop kundur ketinggalipun benek lan adat ingkang sampun solah bawani kau janmu kang wah adati unto ibu kundur kir Jauh kaget ibu kundur duh ibu lah kok ibu kados mekaten agemanipun ibu nembirawu saking pundi ibu nembirawu saking pundi bibi wah pundi buku kundur hingga siran ganti ageman seko ngendi ibu nembirawu saking pundi ibu ibu saking tindak pun di pasuran pun ketinggal bene kalawan adat ndoro pundi ra kundur ning salah bapane kok kaya ngono kok grupyukan nyenyak-nyenyak sikil kuwi nek ngono ora muka mergo sikilmu lemah lese padha ya kuning tak putra gumunnya dengan kunci kok beda radat wis gelungan katuang dawa nganggo hem hatta kirosur punta dewa kula ibu nembi soko kayangan awit ibu ngerti urung-urung sesuk bakal dimati perang gedhi Baratayuda Baratayuda Pandhawa bakal menang ning nganggo srana adimu ragil kudu tak jaluk tak pakake bajul barat mingkan kowe lila utawa ora yen ora lila kalah Baratayuda nin adimu tak pateni kanggo pangan ing bajul barat Pandhawa bakal bisa menang Baratayuda tintreng muka mrasenani Neng sang ngopeng driya Raga ngendi nggone tiba Lir patra kumliyang Katiupe mandra prananta yang paduka tega dateng ingkang putra sedewa menapa teges badhe tega dateng kula sedaya para kadang aku nek rupa kowe ra tega punta mengadimu sedewa wae tak jaluk
awit jawing jawata kuwi kudu dadi pangane bajul barat. Lumaku yen Mbak Bibi mbok pilih bibi klengku. Anggenipun midhangetaken. Cobi kuwi ngendika? Dewa sinten pundi kayanganipun yen perlu mangke kula badhe mandi? Ora kanggu. Sing pokok iki ming pewadi. Kanggo wadi ora kena sapa-sapa ngerti. Wah, yen pancen perlu sedhi wadi aja tok mek-mek. Kanjeng bajul barat akeh wilangane. Ibu, aku rilakno pakakno aku. Ora duyan iwake werku doro. Doyan mendemi mingkari oleh utawa ora kocap sang kunti tali brata dupi wis mresani manengen prisoki Semar Badranaya bermantya padha sangat aja cancut taliwa nyandak Raden Jokalarak medhayo. Prabu kula trimet sae ingkang rani Koko Prabu. Kula mboten saged pisah kaliyan kadang kula. Koko Prabu, slideng kakangku aku paten rono. Nyumanggaken kula nyuwun pejah Koko Prabu. Hai judhek sing dadi Koko Prabu. Ah sapa-sapa mbutuhke. Mulane kok aja dadi Koko Prabu kok. Nuwun sewu yaiku keparenge kula badhe suka nika estonipun bab Ibu Kundur menika kula sampun mangertos. Kula sampun mangertos batos-batosipun kanjeng Ibu. Namung kemawon bab menika upami ta kula badhe reka daya anggrah trimala menika pepanggihan agung kang ngamato menika tesih wonten piantun ing langkung sepuh ten bangku sinten Koko Prabu Kakang Semar Siwa Semar kedah mangertos kawontenan menika Siwa Badranaya kedah saged angicali sesuker negari Ngamarta lagi niki ana piyayi sepuh sing pinunjul wawasane klandhik kuna kok kendel wae. Randek kula malem kene apa njaluk bayar akeh. Kula dipun timbali. Iya, kersanipun Kaki Semar kudu prisa kanane ibu ingkang kundur. Kula niki nek ngerti-ngerti mawon, ngerti mawon. Ning kula iki adege wong tuwa, wong tuwa niku kudu srasuwi sarwa sing meneng. Srasuwi sarwa sing ngalah. Jane ngoten kula niki nggih isa ning upama dipaido mboten apa-apa. Nggih. Dipaido mboten apa-apa. Nanging kudu dina iki tak pasake Siwa Semar rasa bodho. Tak sumanggake Siwa Semar. Ah. Nek ngaten kula mboten badhe silak kula sendikani. Kula tepi dumateng adeging wong tuwa. Sakniki kula dudu Semar. Nek pancen kula digunakake, kula anggunakake panguasane dewa, kula sakniki ismaya ngejawanta. Dudu Semar nanging kula ismaya. Iya lah. Kanjeng kula niki dadi tuwa-tuwa anggane wong Ngamarta adegane diwalik. Kula tak tengriku kabeh anak putu kula kudu ndodhok teng arep kula.
Duh sang paraming kayun, kula nyuwun pangayoman kukulun Ismaya. Wo Ismaya kula nyuwun pengayoman iku wo. Bukulun kula nyuwun katentreman. Kula nyuwun pengayoman kukulun pambiyantu ati kula sediwa dos pundi. Wah aku njaluk pengayoman guru nadiku. Mah dingil-dingil kae to. Aku saiki tak ngismoyo blang teng dong teh. Yo bedengku meneng wae iki yo apa. Punta Dewa, kula Bukulun Klesna. Kula wa Arjuna. Kula wonten paring dawuh. Nang Sura. Kula Bukulun Wrakudaya. Apa mulan masak kok durung ngombe. Demen pelo tak kembilek iku kok kae iki mergo Ismaya jumedul iki. Aku ngerti swasana ing amal to ingkang digawe holek karo bangsane jin setan pri pelayan. Tak bandem serandal maaf itu pak. Aku siyoko lan saguh nyilnake marang kahanan iki nanging kabeh anak putuku Punca Kresna lan Arjuna nang Sura mlebu dongso kene padha lenggahke tak gendong ayo ditututi kanan iki. Kudu manut tak pateni Sediwa. Dalem yen kowe ora mati Bratayuda para anak, anak ora bakal bisa menang. Ibu, kula rika lair saking Ibu Madrin. Lairipun ingkang putra kekalih kangkang masna kula. Dipun tilar sedo ibu katresaken sowan wonten ngayunan padha. Ingkang guru wentah kula menika Ibu Kunti Tari Brata. Lajeng sak menika kula sampun ketingal lahir diwasa. Nyawa kula badhe pun kersaken ibu kula mboten badhe suwara. Kula sumanggah. Kula lila lair batos, Bu. Ning apa sebabe kok ora mati-mati? Kula teng ngagem pusaka ing langkung Sekti lan pusaka ing langkung Tiyat. Nalika semana Sang Kunti Tari Brata tunggaling wanita kang gentur tapani dasar rusuh ing gendro nandang priatos janmo punika kalamunta gentur tapani kurang dalane ndru iku bisa klakon ora bakal kesinggul marang bangsane jin amarga bangsane jin setan priprayangan iku nyerak titah ingin gentur tapani kena pengaibawa panas mesti mundur. Ing kono jemanika datan kraos manjal marang Kunti Tari Brata awit ana prabawa kang panas mijil sangka anggenipun Sang Kunti Tari Brata nyandhak Sang Yahudi kabuncang sumundul jumantor
nanging wonten bejanipun Sang Kunti Palibroto ringkesing carita tinampa para Pandhawa kang wonten gendhonganipun Ki Semar Badranaya. Sopo iki? Aku sing ngomong ibumu Kunti aku Jimwalika. Ana perlu apa? Kunti wis tak buang. Lah saiki kowe nang ngarep anakku kuwi nyawamu kuwi dadi tanggunganku. Ah, isine aku nemoni kowe ning arepe kepengin urip apa kepengin mati? Yang kowe kepengin mati tetep tak gupakan bajul barat. Ini yang kepengin urip kowe kudu gelem tak lakoni. Dadi bojon Jim. Besok tekan titi mangsal yang kowe karosake mangkang oh kuwasa kan. Maha suci kowe ora kena awor menungso kudu awor Jim. Ning apa kang dadi karepmu tak turuti. Anjar sugih tak colongnya didik sopo-sopo ojo semelang tau wis mesti sugih tanpa nyambut gawe nitro kang payo tunggal kacondro lir candrane sangabagus Jimwalika kowe duwi prasapa sing kaya mengkono tulak aku matur nuwun. Nek aku jejike menungso. Aku pangsa tunggal ciptan kang kuwasa. Yen aku nggugoni kang dadi aturmu ora bakal lakon aku bakal pinaringan pangapura keluputan. Sumurpa yen para titah-titah merca padha umume njaluk tulung bangsane Jim Banyu. Gede-gede ini gengkure bebelayan karu Jim kuwi wong sing kleru keblate wong sing kleru keblate tanpa dika percaya orang ngerti yang sing nyipta jagat kuwi sak beneri ono amarga nuruti marang harta ning karep nuruti harta ning kamurkan lan nuruti harta ning kesenengan ayo seminggir mingkai dalan loro kowe gelem apa ora ora gelem kelakon tak telikung nang randu alas nah ayo muni awak mingkil kandangi kaya ngono mingkon gelem kok angel ora jam. Yo kurang apa to jajak. Jajak wis makno pawak aku. Coba makno bangke aku. Kau di dua pak merangsang orang gak ada ake pak aku terima mati timbang aku ngeladeni karo kepiye terima mati aku timbang aku diladeni karo hijiman kue ladar burung tadi biadok macan ya. Sedewa manuta tak tadah para mangsa. Aku trimo tok pangan tenimbang aku nganti di rada peksa kudu diladeni Jimwalika.
Wah, kelakon nang gagrak. Kocapo Simo bakal nubruk marang Raden Sedewo. Elok ing kawontenan Raden Sedewo bisa medhot talining bebandan. Nang sapa tangguh jalmu kang kuni kocapo Sanghyang Guru. Ingin panjalmu mahanggar Raden Sedewo. Simo unga Sanghyang Guru kang sumenar mawa cahya. Blerengi ing pandhu geblas padha sakala. Kocapo Sang Panggih Batai Durga. Arsa rangsang mestakan Raden Sedewo. Sanghyang Guru kang lenggah saliko diprok lumpuh tanpa kekuatan. Samudra pangsami mboten nginten bilih pukulun ing lenggah ing wayah putu kula pun Sedewo kulun Durga kula pustung kang titiwanci apa kang dadi sabda ulun nat kala jaman carita merkukuan medune dukut sewu tanem tuwuh kita nyamudana dadi suket kejawan satemah. Kita anggih guyu tingkah laku ulun saengga ulun nyepatani kita dadi raseksi. Ulun wis ngado luar saka dosa, luar saka kaluputan yang kita wis diruwat karo Ragil Pandhawa. Dina iki tekan titi mangsa kita kunduring panpaidodaren ulun ruwat trimala kita. Nanging kang ulun ruwat ora ngemuake trimala kita. Laku jantrang para jin setan priprangan ayo nganti nggirgodha marang putra ayah ing lingkungan kene kudu kita gawa bali kita tundung bali ana pasitran Gandamayi kita paslahno marang si Permoni Mbak Ayune Bathara Kala kuwi ing angka loro Bathara Kala mbuyakna ngganggu gawe bocah Sukerta ingkang wis rinuat marang traing dalang sejati amarga iku yang nganti dibacutake Bathara Kala bakal nampa sengkala. Uyi badhe kula iso aket ngendikanipun pukul tandha tengaranipun menapa golek ana sing ibune dalang bapakne dalang iku turun dalang sejati nek ming dalang somayang iku bisa uga mung sinebut dalang dolanan wayang. Uyi matur sembahan lajeng kepareng ingkang rayi nyuwun dipun sanangi pukulun supados enggal saged rinuwat trimangkun ing rek mapano ulun bakal ngurat marang jeneng kita kumroing para wadya bala jim kang sanganya keti pindha tebu yau sauyun hanya keti mangsang Pandhawa Batai Durga. Ustami witi sang Sedewa coklat rimal sang Pandhawa Batai Durga anglebur sak lampahing jim setan priprayangan ingkang sujan diri gudho marang para putra wayah bisa sirna kasis tapis saka kersane kang maha kuwasa Om Awit Nam.
ingsun kangruwat diyu. Diyu kang asale sangka kiblat Baryo marang kiblat asal saka tirta Baryo ana ing tirta. Asal saka wreksa Baryo ana ing wreksa. Aja nganti kumawani ngganggu gawe marang keluarga kene lan kabeh para putra anyar. Pinal toto tentrem slamet saka kesang Kang Maha Kuwasa. Om Alpnom. Alfa Angwat mang tingkah lakune diyu. Diyu ing ngambabar kamurkan bisa lebur papan tanpa dadi sirna dening aji lebur sekti lan kala cakra apa maneh tiwi kramanira sang yang prameti batur guru. Megeng napas tanpus katon sirna saka ing pandhu mandeng kucing gunung Tursina ing kono sigra racut angracut marang pasure sang Pandya Batai Durga kang awujud raseksi kepanjawata kang titiwanci sang Batari Uma mijil awit Batari Uma iku ana triwilangane Batari Uma Umayi Umayiwati ingin terah saka ingkangan Batari Uma ingin saka daden wujud raseksi nakon nampo upatangi sang Prameti Batra Guru ing kono anae Baskara titi mongso sirna wujuding raseksi wangsul kawiwi sang Batari Uma. Matur sembah nuwun sangat awis saking sih kawelasanipun pukulun dumateng ingkang rayi Yayi Uma kula. Dina iki kita ulun jak kundur ing makayangan iki saking bingah-bingah manah kula. Kula badhe nilari pusaka dhateng ingkang wayah pun sedhiwa ingkang sinebat pusaka ageman kula kasemekan. Sobadi kula paring tambah kekasih Bambang Sudamala. Oh iya. Senajan ulun semunuga ulun ninggali mantan pangruwat minangka paring pitulungan marang para titah pitamerca padha ingkang nandhang sukertaning jagat. Kula nuwun inggih Dewa wigatek nonggir kita bakal wuh aran Bambang Sudamala lan tekan titi mangsa iki kita bakal bisa pinanggih marang jatuh krama kita. Pocapon nalika semanten dupi sang Pandya Batai Durga wis sareng wujud dadi widodari ing pasitan kapasaken ing putra Permoni kang uga mbantu sesilih Batari Durga. Nakala tasih Batai Durga Bathara Kala matur Byung Durga nang sak sampun pun Permoni kang nyekrung pangwaos Mbak Ayu Durga. Nalika semono mijil saka anggo sang Prameti Bathara Guru kundur mangkayangan kadhaken kang rayi Batari Uma kumlapi ndo tatik lakune. Thank you.
Dewa. Mula kok Prabu? Ibu Kunti wis kondur. Wis ngagem busana kang luwih apik. Mergo nalika semana pancen kaya dudu kersane dewi. Kula sampun mangertos. Yesan pun ngenai wonten majani wana menika wau. Ugi tinangginah kruwat dumateng Sang Hyang Batai Durga. Aus saking dhaipun pukulan Bathara Guru. Wis tok ruwat sampun kawaku. Kula dipun pangpiandel kagemanipun kasemekan. Ing angka kalih dipun panmantam pangruwat. Ingin angka 3 kula pun pang tambah kekasih Bambang Sudamala. Oh. Kowe prihatino, Gom. Besok tak jenengi Bambang Sudo rezekimu. Aku lihat utangan gini mah. Ngopo, nun, ngopo, babong ini kok. Kalau kalian perhatian tiru dosio, gak bisa ngeruat. Aku ya bisa ngeruat kok, neng hidung. Oh, no, hidung, man. Gapur ngeruat kok, ngeruat kagur. Anggrono bagong ngeruat itu kawan, mangkal kayak nyuara sak nyuara sak kepenak edi rasa tak kepa piye meh kucapo nato semua eco ngisang imbal wacol kucapo pelajaripun resito grebetolan endang sokolan pradopo ayung gerkeno mayu waite. Sinuwun kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung sinuwun. Piyai sepuh sing watuk kemekelen sapa? Kula Gusti. Kula pendhita prangalat nami kula Tombro Peto. Lah kae. Anak kula Endang Sokolan Pradopo. Paduka sinten diwaji Nata Ndarawati Kresna. Aduh Gusti kula Nata Ndarawati ya. Menika aku Sedewa. Oh Raden Sedewa ya. Yen nggih kula meng Petro Pak. Oh Petro nggih. Ning Gedibal. Sing ngandhap kersa dalem. Nyuwun pangapunten diwasi padha-padha. Mboten ngertos jebul ratu senes ratu. Ratu niku nek ngarsa dalem niku ratu. Niki kersa dalem ngersane tunggu dalem iku omah. Tukang tunggu mah jenenge Bruno. Padha aku tak padake kirik. Ha wong kok ngono kok muni kersa dalem. Sinuwun apa? Kula nyuwun tulung. Gandeng kula dipun bujung-bujung raksasa badhe garwa anak kula. Nanging anak kula mboten purun ajeng kula pun ancam pejahipun. Sapa? Prabu Jalmayeksa sinuwun. Jur karpe bapa njaluk tulung. Inggih ya. Ning upama ta isun mundhut bebana apa satu minangan. Yen mboten ketan mangke kula sadekaken pekawisan lan sawah. Badhe kula pinangkari nggo apa aku?
aku ki ratu nika pangoso bumi ya. Wajib aku mari marang kabeh para kawula kok malah kowe nawani. Oh. Lah lajeng aku njaluk bebono sing bakal nulungi kowe mengko pahono anakmu loro. Oh. Oh, iki menika lak sinten? Paduka piyak ora? Lah iso sekeng kok iki kok. Lak sinten adiku Sedewa? Oh. Ngger kowe sing ati pas lagi marang Raden Sedewa kowe bocah loro karo kakange Nakula. Oh inggih padha wujude kembar wujude. Oh inggih. Yen ngaten kula sumangga, ning kula mboten nyang palakrama lho. Tidak masuk. Kang kula wul kudu dadi cek para wiyaga-wiyaga. Meski dadi boneng aku terus alah, ora gemedi siramu. Dimas ora kersa mboten nyumangkek badhe pun paraken sinten monggo. Nain kula sagah nulungi. Oke, celaka. Mangke tantangane tenan. Tututi. Ayo gen. Yakso Kendro katon lesang manganan ong ing ah sapa nang arepan aku Sediwa kowe sapa jamo yakso apa kowe weruh beburanku Sediwa ora ana kancil Trenggiling sing liwat metuke. Kok dadi bakal golek beburon dudu wujud kewan ning wujude danmo. Kaki tombro peto karo anake loro si Suko lan Pradopo. Arto kapake? Bakal tak jaluk anawedok ora dulungake tak jelas. Kowe kelakon bakal mateni kaki tombro peto. Yen Sedewa ketok gemblinding ngono ngono. Wah. Lakon untal malang eh nyanda ageman kasemakan pun sang panggil batai dungkut sabetaken reksoso lungkuh pangko doyok aja aku njaluk pangapura Sedewa. Yen ki panjenengan kuwasa kalah karo aku, kowe bakal tak sampurnake. Kowe mung kurang gigita gagang lanang, mengko bakal tak ruwat trimalamu. Tan ya teko mengkono nang kasmana raksasa kekalih. Wis yoga tata-tata rimat marang Sang Abagus. Mawi mantram sakti paringan pun sang panggil batai durga ngoyah nayuh bastoro titin
ingkun ilang sipat yang sosok kekali Badar Dewa kekali Sangyang Citra Sena lan Citra Gede. Ini sedewa durung kriso marang ulun paduka sinten kulun? Ulun Citra godolan diku Citra Sena nyablong deduka ing wayah ulun medunana maca padha nyamudana dadi raksasa pancen ngemban dhaw saka pukulan Bathara Guru supaya ngiring wanita kek sekarone noyah nayuh Baskara titi mangsa iki judhumu mitul saka pujangganing para Jawata ingkang kekasih Endang Soka kuwi bojone Sedewa ingkang pradapa bojone naku sing enom oleh tuwa sing tuwa oleh enom besok yen kagungan putra lair kakung besok paring kekasih Bambang Suwidapeksa yang kadangmu kagungan putra Pambayun lahir putri diparingi kekasih Dewi Sri Tanjung besok bakal dadi pikuwat sakwise perang Bharatayuda. Oh iya dadi mengatur menika keterangan judul dawuh ya ulun kundur makayangan kula ulun kundur makan gora ayu kang tinemu. Koko Prabu, apa Yayi? Denawa ingin bujung Bapak Tambrabeta sampun dumugining pejah. Namun kemau ndadosna kawengan menika wau Jawata kalih. Citra Gada lan Citra Sena. Oh. Iki mau dewa Bapak. Oh, inggih, lajeng dos pundi? Lajeng menika anak kula menapa kelampah dados judul dapipun yang miturut ngendikan Jawata Baka putramu iki dadi judu dawuhku Endang Soka dadi bojoku Endang Pradapa jadu kramane Kang Mas Naku. Oh suara apa ya kamu ya aduh tuan aku dipacake cahol aku nyingkut malam benjing akhir tembini pun yang menikah kagungan putra kakung kadukul tak kasih Raden Suwidapeksa yang putri kagungan pun Kang Mas menikah Dewi Sita waduh lega rasane pamikirku esok arep nyon-nyon ku mbok sesuk len kiki sokolan pradapa kula sinuwun tak pangake kundur nang ing Gunung Talun bapakmu Tambrabeta derek iki sing dosan Thank you.
Kutoto-toto calono kalayataku maringkut siungnya minyes-minyes kain pindo landeping trisulo pindo landeping trisulo niktolir magrunyang kurunyang hing oh woy latala adi wonten dawuh menapa kira kok aja kelayatan ayo terobos papaisan amuk wong ngamal kok ubrak-abrik paisan we gumregut tangjuring wari kumelping tirta kumelping tirta sumunduling wentis ana satriya aku Werkudara kowe sapa kalantaka wong amarta kowe klipe para krawa kaya takon dosa sesep getihmu ayo Kresna kakangku apa? Buta ora kalep ning malah digdaya. Aku karo tulung. Aku gila. Oh. Petro, Nun. Adine sing krakil dorene. Oh, nggih. Iki ki apa nggo apa? Angge adik kula ragil. Sedewa, sedewa wah. Lah wong ning Jawa ragil kaya. Gusti wong apa petok timbali kang apa? Lan yo Jawa dikangelan. Buta loro Senopati ning Kurawa ya iki sing dingin dikake Ibu Kunti Parigrata. Aja kaltan petono nyuwun pangestu Koko Prabu. Ngakso kendro katon lersang mangana anung mangana anung buta loro sapa aku kalantaka aku kalanyaya ayo wong amarta aja maju siji maju bareng kowe bakal antragosa ing kraton ngamarta bisa ketemu akor kepundenku yang bisa ngilangi jagate sedoa kuntal malang
ing kono yen sabet agemanipun sang Pandhu Batai Durga resoso kalungkuh tanpa kekuatan. Waduh. Aku itu baca dewa ku aja tak siksa. Aku aja tak siksa sedewa ku itu obat. Yang panjang itu obat lahir batin karaku. Ku bakal tak ruat mugo bisa bali mang asal usul. Yang panjang ku dudu buta sing sak medin. Usyoga rinwat mering sang sangat bagus. Resoso kae dikya kolontoko kolontoyo. Sopo tangguh jalmo kang uringo sejatiku dumadi asal soko widodari ingin ketaman marang sabdanipun sanjang guru rompo saku dendaning diwo kang nakos ngono widodari kang tumindak nyimpang seko paugeran widodari ojo meneh dudu widodari kaya widodari kena malat. Sirna ujung sosok badar sang Batari Nidro lan Batari Kaliti. Dondrimo kang tanpa upama lho. Sapa iki? Ulun widodari Dewi apa Betahi Nidra lan adiku Batari Kaliti. Nyuwun pangapunten Betari. Mboten mangertos bilih panjenenganipun ngeja wantak. Amarga nampa sapu dendan sawata satemah. Ulun disepatani dadi raksasa. Dijumbuhake marang watak wantune dik rikolaku ana ing kayangan anakmu si Gatotkaca lan Antarja ana ing tanganku ora kok tak anggap sapa-sapa tak anggap kaya dene wong aku dhewe tak paringi kekuatan kang piraka siyaga besok yen dadi senopati matur sembahmu. Kejaba saka kuwi nggih sawise bisa tata tentrem. Mangsa bodho anak-anak tak kondurke dadi wewenangmu kulen kak langkakang kok. Taeni dhek kondur makayang ngri. Namung pangetipun Betari kula suwun. Mugi-mugi pur kadang pinareng tata tentrem ayo mayem. Iya katut kaca Antarja kula. Nini kula nini. Kowe tak pati nderek paman sedhiwo dateng sedhiwo dateng sedhiwo. Kakang Durna, kok dicuni? Sareng denau kekalih dumugi pejah. Sedaya para kurawa sami cal kula kedhepaken. Ngono le, le pangisi kurawa ngilah. Rubuk ora kalah. Kene ngaten iki. Saliyane awake dhewe tata-tata mawon, kurawa digiring cak bali. Mangke ganti dina kula mboten trima. Ajeng kula paeka. Sineng kang wali sandang wali ka
kudek wok simbar jojo wang malang wang malang wentis nyoga angsir aku nggulek gustiku wis sedo mongko kabeh wis ora ana ae bocah prajurit tumbak dawa sulung mlebu geni Satya kakak jenemu sapa e? Werkudara kowe sapa? Takon karo aku maiso nabrang. Gustiku sedo aku pelano sikilku pak. Pasti ya. Ini kita mau bantu aku melayu kapnya. Kaman gongkok kejar di gulung balik. Golek ratu sing iso ngayom nyawa itu. Kudoro melajar yo, mengsah kali sinten kepeduk Viyogo bareng copot iket aku lereng dewe aku melayu ning nikowo pun melayu Gus mpun melayu kapian itu nak mergo upacara aget sawi saking menika gandeng kawontan sampun saged tata titi tentrem mboten wonten alangan menapa-menapa anak putu kula sedaya penyang Kundoro katimbang kempal wonten ing Binaturata kawontan mekaten menika wau bilih sampun nampi nggrahi jawata lak mboten wonten awonipun atur puji syukur dumateng sanipun inggih moga waos mugi-mugi sak pengipun sami pepanggihan anak kula temanten lan ing kulawat sak keluarga manggo wijeng kula tuwin sedaya keluarga dipinaring wijeng menapa malih ingkang cegah wungon sedalu natas ing kanan kiri mriki pinang tata tentrem ayem-ayem gangsaraken pun ngupaya rejeki ya besesana sesanti jaya jawi jayanti rahayu ingkang pinanggi
Tanda arum